gede atau lele. Nek wis gede tak dol tak tukokne ninja tak ge gonceng SD. Kok kayak ngene dadi wong kere. Iki klumbrak-klumbres, golek rambaran apa, Bro? Wis no, kowe golekne apa piye? Rumah samu mbok kira aku wedhus ngono apa piye? Tunggu kene lho. Lho rokok. Paling nek utang ya kok. Cangkemmu iki lek koleh lotre. Jare njaluk. Yo lak njaluk wae aku lho ora tau mbok kei. Yo wis nyoh, tak sida. Duwe lho jane. Ngono njolak njaluk ae. Ya gratisan enak to. Layak rupamu koyo BPJS. Saiki lho nguyuh nang terminal sak trit bayar 1000. Padahal sak trit bayar 1000. Saiki wis kabar Resti ora? Dene apa? Wes saiki rupane saya ayu. Mosok. Lah kowe sik ngesir apa ora? Sakjane yo isik, tapi yo ono kae, mboke ra seneng karo aku. Mboke iki sing golekan iki wong sugih lho. Tak jak ngarit. Sik tak pamit Pak Kulekno. Wis ndang pamit to. Ya ya, sik ya. Yo. Pak, apar pamit. Metu nang ndi? Arep ngancani Gunadi ngarit. Ya wis, hati-hati. Kok jalali ya pesanane Pak E. Pesenan apa, Pak? Engko lak betok Mbok Esti, salamno ya. Ideh sainganku. Nggih, Pak. Oleh Gun. Mangkat. Kutuliskan kenangan tentang caraku menemukan dirimu. Ku mampir Gunesti ya? Pacan gembel lho arep mampir go Nesti. Alah, los dole. Wis lah, yo. Esti. Napa, Bu? Jare genten ana buke masak iki, ibuke arep metu. Nggih, Bu. Kalau Esti ning omah kalau. Aku tak wis kok nek mboke kok ngomong ngono ya. Ya wis gampang. Piye to cah kuwi? Cah lanang dolan marane cah wedok. Ora cetone rem. Assalamualaikum, Esti. Ora, Mas. Mboten sias, Mbak. Iya to jane. Ngapunten, Mbak. Iya. Bu enak. Gak enak, wong emang metu. Aku leh namu ora? Wis kowe lah iya. Lah kan buku. Bocah iki neh. Omahmu ndi? Lek marem. Kok api ah? Kowe iki piye to, Lek? Anakmu sing wedok kae lho. Diparani cah lanang. Jenenge Karmani nek ra salah. Lah aku yo ora roh. Lho, kowe iki piye to? Mas wet gelem to di mantu kaya ngono? Ireng jliteng. Anake ora duwe pisan, gane ngaret. Lah diopo anakmu besok? Yo wegah aku wong sing luwih apik, ganteng yo sik akeh. Lah yo Lek, iki mending anakmu iki karo kae lho. Mesti kae lho. Bocah bagus, pinter, ganteng. Yo to. Wis to karo kuwi ae Lek, wis ora sadado wis to. Aku yakin terpercaya nek kakung iki bagus, ganteng, akhlaknya yo pinter lho. Yo yo sip. Selamat ora bocah kae. Piye to iki ninggalan iki? Yo sepurane ke mboke teko no. Lah piye kowe kae? Yo ajur. Walah. Wis lek aku ngene iki terus arep lunga. Lho, lah kowe lunga lek sembaturi aku ngerit dino-dino sapa? Lah piye neh to lek ora ngono kuwi ora iso entuk Nesti lho. Yo sepurane. Wis no tak balik sik aku. Kutuliskan kenangan
tentang caraku menemukan dirimu. Pak, kopi Pak. Oh, pinter mana yang kopi Pak ya. Artinya apa? Aku pamit arep rantau Pak. Ngantor nang ndi? Ning Cina. Mbokmu lho, lunga tahun-tahunan. Jog kowe cilik ya lho. Kowe arep nyusul saiki. Mas, aku arep lunga Lunga nang ndi? ning Cina. Yo, pesanku aja nanti karo aku mbek anakmu kene sik cilik. Jemput awakmu, terus tak wis dadi wong. Kono, udah balik. Ini dia butuh awakmu. Terus siji kas, terus sehatanmu, terus berulang aja lali kirimannya ya. Iya, Mas. Sudah loh. Ku tuliskan kenangan tentang caraku menemukan dirimu. Stop Pak. Tak aku sukses besok tak gawe masih gede. Ya wis, pesane Pak E masih siji. Hati-hati nang kono ya. Nggih, Pak. Pak, pamit dhisik. Yo, ini pesane Pak E tinggi ya. Nggih, Pak. Ku tuliskan kenangan tentang caraku menemukan dirimu. Bun. Bulade. Bun. Ku tuliskan kenangan tentang caraku menemukan dirimu. Jane cangkeme sapa kae esuk-esuk wis bengak-bengok. Weh, kowe man. Nyapa man? Nek kono to, we. Reno sik. Napa man? Ternak aku nang terminal. Loh, nyapa? Arep rantau. Saya tak salen ya. Yo. Ku tuliskan kenangan tentang caraku menemukan dirimu. Tentang apa yang membuatku mudah berikan hatiku padamu. Takkan habis sejuta lagu untuk menceritakan cantikmu. Gun, iki bisa sing ndi? Ayo ketoke. Erono. Enek no. Kar, lo bisa anu nek kalau sukses hari karo golong ngarit. Ora. Tenan lo ya. Yo, percaya lho. Gun, kita bisa. Oh iya, bro. Ki, aku nitip surat kanggo Esti. Ya. Bisa ya. Tak kesuwi iki uga aku mesti enggal bali ning kepiye maneh marga kahananku cayu tanteno no tekaku. Assalamualaikum. Pur. Malam. Nyapa Gun? Kuman titipi surat Karmani. Surat apa tagihan utang? Mboh, kon wene Esti. Lah nyapa gak kokene dhewe? Gah, sengap boke aku. Ya wis engko tak tekne. Yo, suwun ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum. Esti. Es. Waalaikumsalam. Mlebu pur. Dengaran Rene. Iya, iki mau oleh titipan saka Gunadi surat saka Karnani nggih kowe. Ya aku. Iki yo. Walah. Lah nyapa dikene aku? Mbok gak ero. Ya wis ya aku pamit. Yus, suwun ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki persiapan ini omah. Nggih sampun siap, Dik. Persiapane. Catering nggih pun sampun siap. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Nyapa di? Iki ajeng ngasih undangan. Walah undangane sapa no? Kula kalih Munaro. Lho, kowe karo Munaro? Kula sampun tunangan, Bu. Ya Allah, ya wis nek no. Nggih pun pajeng masal riyen. Nggih, Assalamualaikum. ngati-ngati. Nggih. Ku tuliskan kenangan tentang caraku menemukan dirimu. Assalamualaikum. Dik, aku Tentang njaluk apa ngapura. yang Mergo aku mau membuatku gak pamit mudah awakmu. berikan Aku tresno marang awakmu. padamu. Es, ning kono aja dijaga kesehatanmu lho ya. Aku ning kene mung iso ndongakne awakmu, Dik. Aku bakal bali lek wis sukses supaya ibumu bisa nrimo awakku. Wassalam warahmatullahi. Nyapa nduk nangis. Lho Bu, mayare sing saya ngaku kamani. Iki bocah saiki lunga ning Cina. Engko nek kondur ben oleh restu kok iki. Ya sepurane ya nduk bakno mesti iki ya wis arep rabi karo Munaro. Iki undangane nek mau diterni. Apa ya, Nduk? Ku tuliskan kenangan tentang caraku menemukan dirimu, tentang apa yang membuatku mudah berikan hatiku padamu. Takkan habis sejuta lagu untuk menceritakan cantikmu. Kan teramat panjang puisi untuk menyuratkan cinta ini. Telah habis sudah cinta ini, tak lagi tersisa untuk dunia, karena telah ku habiskan sisa cintaku hanya untukmu. Aku pernah berpikir tentang hidupku tanpa ada dirimu. Dapatkah lebih indah dari yang ku jalani sampai kini? Aku selalu bermimpi tentang indah hari tua bersamamu. Tetap cantik rambut panjangmu, meskipun nanti tak hitam lagi. Bila habis sudah